dasaring pengawan swilu kanggo tuing kono sasananing atari kanggowati dewaning lepen lenggahing singang sonati suyoso agung animbali poro wido dari ingkang angrekso pengawan swilu kanggo marmo adoh ingawe pra anggo wina ketake dewa-dewa sugata mareng sureng prang ngepalane Jawata suka mulat neng palagan kayung yun sang parto es muniro kamanungsan kasrepan tingkaing mungso kadang yoto wang-wang anak awang ngupati
sing pasti mukya paring pawangan. Duh Batari, keparenga paring kali damar dateng titah pujang koro pun permadi inggih Arjuna ingkang tetelo ngupadi sarana tumrap lairing ponang jejabang inggih putra kula Batari. Yaya kaki permadi, senadyan jeneng kita durung sajarwa ananging ulun wis ndungkap Purwa Madya lan Busana kaki. Menawi makaten kulun daya-daya paringa pepadhang hawit kedarang-darang lampahipun permadi ngupadi sarana kangge kamulyan kula sakeluarga inggih kula garwa inggih badhe anak kula ing tembenipun ingkang kepingin badhe rebang sisik kencana duh Kusuma Dewi. Kaki permati kawruhana ya kaki, badhe rebang sisik kencana mono yektine amung sasmita awet karasaning jawata ya iku cangkra bawana angkaning bisa nurunake Ratu Pakuningrat. Nuwun inggih. Badhe rebang sisik kencana bakal ulun paringake marang jeneng kita ananging ora bisa kaboyong kanthi wantah kaki. Jeneng kita kados pundi caranipun Kusuma Dewi. Yaya jeneng kita bakal ndak paringi pokora kencana marake tumuli kapapanake ing taman keputren Madukara ing mangkone menawa badher pang sisik kencana wis timbal ana ing pokora kencana ya iku ing malem siwah ratri sabanjure saturunge kaolah kapragato nganggo keris pulang geni timen sampurno anggone cakra bawana nyawiji tumrap jepang bayi ayune tiba luwung cocok pengendika paduka Gunes ganes merakati kang pungkasan sapa ingkang ngandulu nyata geget lati kulon bakal tetenger Banjaran Sari. Banjaran Sari menika wertinipun kados pundi ateges ngemu werti taman kekembanging satriya Wirutama. Nuwun inggih mekaten sampun terang kroco. Marake pundhut napa kara kencana Yayi Apsari. Lelo lelo linali saya katriya. Trias moro marang risang katratih ratih ratu ratu newong cokro kembang wong Bye.
kesayangan biar Trawangan pindho kinoboran cacah sewu. Jebul iki bisa tak pestekke durat makane yo iki. Cek cek, ah murup. Tawas pada kegi Pandu, kowe Pandu apa sapa? Pandu Pragolomanik, yo po yo. Pandu Pragolomanik. Weh, durat moko ayo. Yen ora kleru ki Patih Suritra. Kuali. Eh? Kuali. Patih Suritra. Sucitra. Karo Surata. Surata. Sucitra. Are ngopo kowe mapake aku? Ayo balik no. Sesembahan Dewi Sembodra. Kowe manuto bakal tak rangket, tak bondo, tak krincung. Apa wis meguru? Wiku Kang Sekti kok kowe wani karo Pandu Bergolomani? Weh. Surata Sucitra. Piye? Waton kowe maju sak jangkah. Mesti nemai. Ayo kowe mangro ayo, tadi ngono. Hati-hati ayi. Sing hati-hati. Krasa apa awakmu? Krasa apa ora ngopo-ngopo. Eh, ra tucap apa kok. Enggak udayan kaya mangkono apa? Tangan ora mati, ora mati. Tangan utuh, sikil utuh. Ayo. Apa? Piye? Tangan utuh. Krasa apa? Eh? Wah, eh. Ngopo to, Kak? Ha iya. Tekan Patih. Mula nek arep maju ki adusa sik. Gatel kabeh kowe. Iki ono apa, Kang? Sing mbok kukur nggon ngendi kuwi? Lah wong gatel ning kene kok. Wah. Ayo, nekat wah, maju. Edian. Wah. Kakang. Ayo, amuk-amuk Suramrata, Jaya Merata. Ilang-ilang to iki gatel iki. Kakang Patih. Gatelku gak penak Kakang Patih. Sucitra. Surata. Ndas kok iki mau. Gatel iki ndas kok cegur kali yo piye? Wah. Nyadong tuku ingkang kadah jiruun. Sing apik. Matur sing apik aja usah kului. Wong gatel kok. Gatel kok. Atus, atus sih, atus sih, atus. Atus teng pundi? Lah gak kelen kabeh ngono. 60 kali opo janjane iki? Hari iki kenging sawape Pandu Pregala manik wae lho. Wah, jan ratu kok. Kowe mau perang karo Pandu Pregala lho? Ha nggih leres. Wah, iblis malat. Terus sulapan. Sulapan piye? Lah kangge Aji Kawijayan gatel ngoten lho. Sinuwun. Wah, lembur banget jantan. Wah. Terus piye? Tolong kan. Kok tolong-tolong kowe aku ki ya gatelen kok. Iki kok ora wis-wis kok gatelen. Nyemplung kali. Tak tunggu dulu. Oh, nggih. Eh, Kang Adam, matur. Ayo. Ayo. Cakat. Amuk-amuk Suramrata, Jaya Merata. Sik. Iki ana satriya bagus cakrek warnane. Piye? Ana satriya bagus cakrek warnane iki. Nah, ya iki ketek mau kok ya ora enek sing ngelem. Piye pisan kas? Ana
ana satriya bagus cakrak warnane kaya kadangku Raden Janaka. Bener, aku bagus dhewe sak donya. Oh alah dalah. Nek nah, aku ki rung di bojone wong sak RRI ketotaku kabeh kok. Dadi wah, mergo bagusmu ki mau. Mergo bagusku, mergo utangku, mergo wah. Sampeyan iki dok ketot kowe kabeh, mergo bagusmu. Ya karo nagih. Wis, dah bagus. Piye? Ya aku rak ngiri. Iki ngenteni. Ngenteni sapa? Ngenteni karo mungsuhku Prabu Pandhu Pragola Manik. Kowe ngenteni musuhmu Pandhu Pragola Manik. Iya, kowe minggir lo. Tak ngenteni koyo ngopo? Lho. Lho kok bisa lho piye to? Pandhu Pragola Manik ki aku. Weh. Kowe. Sing mbok lembagus ki aku. Pandhu Pragola Manik. Ratu yang terancam gerite. Nantang karo Bolo Dewo. Bener. Kowe iki nantang Bolo Dewo ora ngerti kondang Bolo Dewo. Piye? Semalah sing lekel iki jagat gurumu. Pandhu sok maning jajalanat, kowe ora ngerti kondang Bolo Dewo. Ratu ing Mandura, Kakrasana, Wasi Jalatira. Hei, ora tetep anak Bolo Dewo. Ya ora dadi. Tukar ae kowe. Aja. Aja piye? Bisu. Mari. Kowe blecel kok gawe. Bisu. Mari. Baladewa. Kowe aja wani-wani karo Prabu Pandhu Pragola Manik. Ora wani piye? Kaku. Kaku. Mari. Ye. Ampuh, sekti ta? Kowe iki dudu mungsuhku. Kowe lak lagi bolone dewa. Aku iki bolone wong sak kampung kok. Ayo pokoke. Ya pokoke tolen kale. Sopo? Bareng tak omong ini aku bolone wong sak kampung kowe melayu Baladewa. Ayo. Wong Madukara apa meneng mung Madukara? Dwarawati kon maju. Ngamarta kon maju, aku ora mundur. Boro tujune tanding karo Boro Dewo iblis lalat. Wah, ya Gusti. Paduka bibar perang, oh Prabu. Iya, perang karo Pandhu Pragola Manik. Antuk pamujimu, Yai. Mimpang. Kalah. Kowe lah dalan jagat Dewa Bathara. Mboten wonten jamak limrahipun Prabu Boro Dewo menika perang nate kalah niku mboten wonten. Ora tahu menang. Nek musuh kuwi ngaten. Wah, menawi karo Subi kula waspada akan sinten sejatine. Wah, iya yai. Gunjang Kanjeng Langit klap-klap katon. Lah kalah jagat Dewa Bathara. Tanging ale. Mejanani menjebul kowe ta. Si. Hei. Kados pundi? Saben-saben perang kalah terus sawang gini lho. Lah nggih. Terus ana perkara piye iki, Mang? Kangge netra kebatinan mlika. Ono. Ingkang saged nandingi namung Bagong kalian Petro. Petro Bagong para gerer. Nggih, Den. Kakang Semar, enten dawuh napa niki? Lagi madang diundang. Padang. Kula niku pun tekan ngomah ngopi mbecak kula mriki niki wau. Aja sembrono. Iya, Mang Ejo. Pagawen rampung kok mulih. Pokoke dereng entek Kang Semar. Wong jane pun rampung wau-wau kula. Bagong. Das pundi sih? Saiki para bendaramu wis kalah tanding karo Prabu Pragola Manik. Nggih kula nggih ngerti kula iki. Ngerti piye? Bang kok jenengan kalah. Aku iki. Wah, Prabu Baladewa iki mamprang-mamprang. Lek ngejar.
Nah. Ngece. Kowe padha seneng nek kadangku diwirang-wirangke kowe padha seneng. Nggih mboten seneng ning wau nonton wah lucu lho malan. Malah lucu lho ndoro-ndoro ya kalah ya. Anten le perang, perang iki kaya wong bar ketemu pisanan kuwi pancen wonge bagus. Nggih. Bar ngaku Prabu Pandu Pregolo Manik. Kok deng cembrimi rupane ra gendah. Sekti. Ale nyatane wong ya sekti Mambara. Loh iya kuwi. Senengan ning dimak. Ngono ya. Senengan mau di sabdo bisu terus bisu nggih. Lah kula malah tembriko di sabdo madang, kula madang terus nggih. Kowe iblis. Kowe lah darah jagat Teo Patro. Menoh. Kowe iblis. Bagong, Petro. Saiki bendaramu wis kalah. Iki sing kudu maju perang kowe sak kloron. Lho, Bagong piye? Bagong rene. Bagong. Lah wong bendara-bendara men kawon. Ana kalane wong dhuwur kuwi ya apes. Sing nulungi wong ngisor. Ngerti ora? Ah mungkin nek kula pas arep gelap perang kok, sengkles iki Mbah, nek aku ngene ora repot malah. Dadi Bagong ora wani. Aku kula mboten wani. Saiki Kondro Bledewa genah kalah. Saiki mung kari kowe Petro. Balah malah kula. Loh, tanggungan kuwi sih kata lho, Dok. Ha ning iki mung kari kowe. Sesuk kowe setor bank 6 juta lho. Iki kepiye to? Lah santai wae. Santai wae. Kalah kok malah mau bojone garang wis dititipne aku kok bojomu ya tak anu resi sandap apa? Kok Prabu? Nggih, iya. Kula aturi pitaya kalian kula. Lah wong aku iki kalah kok terus maju ki. Loh, Dono Dewa wae kalah kok terus pancen dipasrahke kula ki. Ngene Petruk. Kowe pitaya kalawan Prabu Kresna. Bakal tak paringi sarana ngono. Oh diparingi piandel. Ya pancen bener. Ngene lho, Truk. Ngene. Yen kowe saguh, nggih. Kowe diwenangke. Kowe arep njaluk apa karo Yayi Kresna? Ngene. Lah mengke nek kalah kula nggih mati. Lho, lah ya kuwi. Nggih mengke pomo kula mimpang kula nyuwun hadiah. Kowe njaluk bebungah apa? Kutuk Cemani saking Dwarawati. Kutuk Cemani, nggih. Ya wis tak sagui, waton kowe gelem maju perang. Iki gamanmu loro iki. Napa niku? Iki godhong kelor. Go sayur penak. Lah malah arti jangan loncong. Prabu Pragolo Manik iki wong sektine Mambara kok karemane wedhus. Mosok mung godhong kelor kok, Ndara? Godhong kelor. Manut wae manut. Kowe ora ngerti to, daya katyasane godhong kelor? Nggih. Wong sing mati kae didusi nganggo godhong kelor. Urip meleh. Ndi aji kawijayan bisa sirna. Oh. Ingkang angka loro godhong dadap serep. Nggo nambani panas. Wis para gage maju sabena. Nggih. Amo Surawata, Semrata. Piye to? Kula ki wedi e. Kowe maju kana. Wedi e. Mau sabar dong. Wes, mau sabar dong. Heh, wedi. Ndi wong Amarta? Cae wis mulih. Cae wis mulih kewengen. Baladewa? Hah? Baladewa? Wis kondur. Kresna? Ya wis kondur. Do wedi kabeh musuh Prabu Pandu Pergolo Manik. Oke, wedi gila kok. Sing gila ni apa nih? Kowe iki lho. Kowe minggir. Kowe mung batur kok ning kono iki ngopo? Kok maksane nyepeleke aku kon minggir eh batur. Kowe ngopo ning kene? Mau wis dingendikake to. Wong neng dhuwur kuwi belum tentu menang terus. Wong sing neng ngisor wong cilik iki bakal sosok nulungi wong dhuwur genti. Ngerti ora? Wis raidep. Kowe kudu lunga. Nek ora lunga, pilih. Apa pilih glundung-glundung? Gong. Kek. Kowe ora ngerti kondange Prabu Pandu Pergolo Manik? Ora ngerti. Nah, sapa kae? Hah? Sapa kuwi? Aku ora melu, ora melu. Wis rene. Wis monggo ta kono-kono. Ayo. Kowe pilih tak edanke apa pilih? Pilih dijajake wae. Oh iya kene. Ngono lho yo. Duit iki, sapa wae sing nyekel bakale bindeng. Hep. Omoy nyok.
masuk ming wit. Apa kok? Wit. Lah kok malah ngono? Wit. Nyek dhuwit iki malah nyanyan ngono nyanyan. Oh iya lo. Ma. Ah, ora ora sudi. Minggir. Aku bakal ngerangket. Ora iso. Bener ya terus ya. Tutup ora iso. Kuwi ngerangket sapa? Wong-wong duwuran sing kira-kira lali karo kawula bakal rangket. Ora iso. Musuhmu iki lho. Lho, yen kowe dadi palangku, oh kelakon tak seblakke godril kowe. Awas. Antyo polopan dua piuk kemulung mangsir ring soto kurowo kambang. Iki Prabu Pragolomane kalah kali kula pancen. Kowe saiki pitaya to karo Prabu Kresna. Lah kok ndoro sing kok ya ampun men kowe. Aku kok coba Prabu Bolodewi coba. Palane sapa? Nut ning copot ana sandangane sapa kuwi? Copoti wae iki. Lah kok ndoro sembojo ta mriki niku lho. Aku malah jadi bingung. Lah. Bis. Bise wis teko. Heh. Melu mulih apa ora bise wis teko? Ayo melu. Mulih ning ndi? Sik sik sandangan iki dicopot iki jane saiki sapa lho jane iki? Jane kok. Iya, dir kene iki. Wo. Klei. Iki piye ta iki? Aku ki ratu lho. Kowe ki ratu iki kok rek-rek ngene ngopo kowe iki? Gegerke wong sak negara. Ya Prabu Baladewa. Lah niku ndoro. Jejeki, jejeki mawon. Ndoro. Jejeki ben bengkong. Enten apa? Jenengmu sapa? Pandu Pra. Iyo. Jenengmu sapa? Pap gak gareng, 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 gareng. Aku nek gareng. Nggih. Isine jenenge Baladewa ya kowe. Mboten. Aku tok gawe bisu. Niku wae lak Pandu Pergolomanik, niki gareng kok. Oi. Ya, hei lali nak, hei, sikilmu gejek, sikilmu gejek. Lah nggih. Sawo wis. Oh iya. Kowe ya tak gepyok. Tolong. Nggih. Nggih. Nggih, nggih. Wah. Hei, tak gepyok lho, aduh. Nggih. Cek. Hop, hop, hop. Wis ketak piye? Sawo iki. Nggih. Bujajal. Matur nuwun. Gareng. Pun. Rene. Dapu. Kowe kaya duit? Yai. Karo Ndoro Baladewa? Ya iya. Podo meneng kok dhisik. Pripun Ndoro? Kok kowe nganti darbe trekah. Membo-membo Prabu Pandu Pragolomanik kuwi karepmu piye Gareng? Kula niku rak mung wong cilik sinuwun. Kepengen labuh labet kali Ndoro Janaka sing ditangisi garwane. Nyuwun badher bareng sisik kencana. Pancen bener keporo nyoto. Nah terus kula krungu kabar nek Ndoro Sembodro niku didusta. Sing dusta Prabu Pandu. Pandu Pergolomanik. Nah ndelalah apes kula pas jolo niku jolone pedhot. Kula cemplung Swilu Gangga. Ketemu kali Gandarwo bapak kula pak untuk salam. Eh, saka sapa tole? Ayo saka Raja Gandarwa Swela. Oh iya, dulurku. Heeh. Bapakmu piye? Nah, terus kula diparingi kasekten, paringi busana. Mengko dadi Pandu Pragolomanik. Nggih, kula pateni teng jero banyu, mergo kula iso nyilem, kula iso mabur ning mung sedina tok. Ten. Kareng, kareng. Nun,
kok kowe ndek trekah isin-isin karo bentaramu kuwi jancane piye? Lah kula nu ora kepengin ngayomi Ndara Sembadra. Sembadra. Terus kula saleh mriki. Lho, ndi mo? Sirahku ndi mo? Lah iki lho. Nah, iki contone, iki contone. Nah. Iki kualik ya. Dadi sing tetulung marang adikku Sembadra mau kowe. Nggih. Kula jengke supaya aman. Nuwun. Nah, terus Ndara Janaka niku kula pakani. Nek kepengin Badar Bang Sisik Kencana rak durekoso wong bojone kok njaluk njaluk tulung batur, rak nggih ngoten. Nah, terus kula cemplungke ben ketemu. Kowe males. Nggih. Ya Arjuna. Kepiye Yayim? Nggih. Mpun niki kula pun. Bukanipun Koko Prabu. Mpun dhisik to kowe iki dadi paseksen kowe tu pindakmu kaya ngono kok. Mpun. Lho nek mpun kula tak ngadeg niki kesel niki. Yo ngadeg. Koko Prabu lan Koko Prabu Baladewa. Oh, yo Yayi kuwi. Mbok menawi menika lampahanipun kedah mekaten. Awit pamutahipun putra kula ingkang manjing wonten ing Gua Garba menika kepengin Badar Bang Sisik Kencana. Marganipun supados pikantuk Badar Bang inggih mekaten lampahanipun. Awit apa siagios kasil? Inggih. Para pinter paring dawuh bilih lakon kuwi adile kudu dilakoni. Sinaosa kula inggih cemplung wonten ing bengawan Gareng inggih nglampahi hukum nyemplung wonten ing bengawan ing parantine menika dados sarana saged pangipun Badar Bang Sisik Kencana. Wela talah jagat Dewa Bathara kasil bisa antuk Badar Bang Sisik Kencana. Ngene ngene ngene. Ya Nyi Permadi. Wonten dawuh kok. Sampeyan aja ngono. Ngono ya ngono ning aja ngono. Gareng iki wiwit cilik momong kowe tak kandhani. Betul. Dadi aja sak wiyah-wiyah karo punakawan kaya mangkono kuwi. Sira ugi ngaturana panuwun marang Gareng sing wis mitulungi marang garwamu ngono. Nuwun inggih sampun temtunipun mekaten. Yo Nol Gareng. Gini gini, Reng, gini gini. Reng. Pak Gareng. Reng. Lho. Dibali bendaramu aja turu. Kula nu kesel. Yo kesel aku yo kesel kok piye to. Ora tau taune palaran kon palaran barang. Kesel kesel nyunggi Ndara Sembadra ki lho. Ah iya nuwun. Nggih. Ingkang sawiji aku ngaturake panuwun. Ingkang kula loro sing gedhe pangapuramu dene. Mbok menawa aku wis dak sia kelawan kowe ya Gareng. Nggih, kula ugi semanten ugi nyuwun pangapunten menawi sampun nyemplungke Ndara Janaka. Gareng minangka lantaran bisane ketemu kelawan Badar Bang Sisik Kencana. Mung kula meling benjing menawi lair jalu kula sageta nderek momong. Iya, mesti wae sing bakal momong ora ana liya kejaba para punakawan. Oh nggih, mangesaken dawuh katen Koko Prabu. Kok Prabu Baladewa? Nggih, Yai. Kakang Semar. Nggih, sinuwun. Yai Janaka lan para punakawan kabeh. Nggih, sinuwun. Pos kasilantuk Badar Bang Sisik Kencana teges tingkepan bakal bisa dileksanani nanging ngene. Pitung kasku sanajan kabeh mono beda klambine, beda warnane, aja nganti ana cecungkran padha manunggal. Nusantara muga tetep jaya Yayi. Amin.